suaraku ndak. Buanter Pak. Angger bar maem ingkung ya ngene iki. Memang untuk apa Rom? Aku untuk bagian blutru. Blutru? Heeh. Sing ana muncite ngono ku. Senenganku sing ana Sing muncite enak ngono ku ya Rom. Matur suwun nggih Mas nggih. Mas sing pendarat sing ngeterima emang ya saya. Heeh. Wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullahaladzim ya Allah. Sing jawab tek malah sak ngurine brutuku iki ya nduk. Masa kan nyeben diudani dulu ae Rom? Loh napa iki? Kok peteng. Iya, bergerimis mau. Dijawab to Bu, mosok pun ngantuk. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Sing cempreng dhewe mang sing ndi to? Make mesti. Nggih sugeng dalu sedaya nggih tamu dan saking Bapak, Ibu ingkang kagungan kersa. Nggih, Pak Cemplon. Sombakaken Mbah Huti, matur sembah nuwun. Iki mang jane meh udan lho, Cin. Kok ora sida Gak sida alhamdulillah. mbane metu gak sida udan. Wedi karo mbane nek Iya ngono. mbane go. Wedeni wong. Angge kanthi acara menika Walimatul Khitan Dek Vian. Sudah tidurkah engkau Dek Vian sing paling ganteng? Sampun bubuk, Bu. Dek Vian sampun bubuk, Bu. Sampun? Oh, dereng. Oh, dereng. Heeh, ditungak-tungake saka mbak-mbake saka awan nganti mau sore nganti iki pokoke dongane tok ya, Donga Cin. terus. Isane mung bales donga mergo wis didumi rezeki saka Bapak Ibu. Muga-muga tambah pinter ya, Dik. Nggih. Tambah apa ya? Tambah lemu. Iya, tambah lemu. Biasane bar sunat. Ya pinter sekolahnya, pinter ngajine dadi putra kang luhur. Tetap rendah hati, bakal saged ngangkat derajat wong tuane dadi wong sing sukses. Amin. Sing paling dhuwur. dhuwur pol. Kaya iko sing nang jero omah kae. Iya, kayak beras e. Rezekine mugi-mugi sing kagungan kersa luwe-luwe. Amin. Berkah barokah panjang umur sehat walafiat. Amin. Amin. Yuk, diaturi teman-teman sing kepen aja lali disapa-sapa. Ya. Konco-konco tergambang banyak sekali. Oh, rawa. Seneng ngarep kono. Halo, Mas. Terus si saya tergambang iki sing biasa awak dhewe main ki lho. Aku kok lupa ya Lali, desane ya. Rom. Pokoknya tetep mlebu Kecamatan Banjar. Aku Nggih. nang Rodi nang kene sisih kiwa kene. Saking dalu sedaya nggih Mas nggih. Nggih. Iko Tio. Hai Tio. Halo. Adi Elia. Oh iya. Mumpung erek. Oke. Sehat-sehat ya buat Ibu ya. Salam buat Ibu. Ayo diaturi tembang sing apa ya? Ada permintaan atau tidak niki? Belum. Pak Cemplon. Dek sore gayane njaluk lagu 1001 mang lho. Iku 1001 macam. 1001 macam iki jenengan mboten mau tembang oleh Pak. Monggo Pak, napa Mas sing ndek sonten Gwambiak ngoten lho. Pak, malah ndelok tak undangi gedeng aku ngono iku. Apa Pak? Ibu kayaknya iki lagi disangoni ibuke. Bukan Ibu, Bu siapa Mang Dek? Bu Sri. Bu Sri ndek Bu Sri ini. Jenenge dawu-dawu lali aku. Dawu-dawu ya wong ngene iki lho Pak, ora ket ndek awan senengane Kak. Apa iki Pak? IC Tero 2. Oh alah, kok langsung gua ambil. Lagune Pak Cemplon nek gaul-gaul ngono lek Pak
Jenengan, Pak? Kemajuan ora klasik banget kok sing Ojo jing oe-oe. Langsung diaturi niki, Pak. Langsung, Pak. Langsung. Nggih, monggo Mas Ari. Siti Rudua Mas Ari. Bres. Ditunggu request dari kawan-kawan yang hadir nggih. Nggih. Sing saka Tegambang, sing saka Banjar, sing saka ngendi wae. Ya pokoknya iku ya. Ya, monggo. Pemuda-pemuda mriki. Niki Mang Mojor. Mojo ronce. Yo. Ana iku. ronce-roncene ngono. Oke ya.
Citeru 2 Pak Cemplon. Nggih. Bu Supriyati. Jenengan boten tanduk lagu Bu Supriyati. Mangga Bu tanduk Bu. Ngempet guyu ketawan ki asine wis tak baten tok lho, Tas. Piye? Iku notase sing dienggo nampan nyangkop gedene mbah ngene ku ya Allah kebek kok Tas Kebek dina nanti sewengi ya. rakamot ya Rom ya. Cara diwene siji ora ketara Ora ya, Mbak. ketara. Ngempon sing penting pun diaturi pamundutane. Nggih. Aja lali disapa makcik-makcikmu sing teko. Halo, Makcik. Tek dhewean. Wong piro Iya. iku? Dhewean, Mak. Oh, ning iya. mburi. Sak grup pokoke ya. Heeh. Eh. Golek nganu, Nduk. Tukang popo. Oh iya. Ya wes saya nyanyi. Tidak ada permintaan. Ada. Apa sayang? Dari hamba Allah. Dari hamba Allah. Mintanya cinta sebelum mengenalmu. Oh. Aku tak garai Aku ya wis lali lagu iku kok. Vokalnya Mbak Arum. Kok belum konfirmasi sama saya? Duene nomorku kok. Ngono Tra. Dereng sik lho. Santai kok Tra. Kon ganti wae. Aku iki nek mengenal wong iki kenalan sik lagi tak senengi lho, Mas. Iya Mas, nek aku ngono yo, ora kenalan nek seneng yo seneng. Mau rasakno apa ora? Tak rasakno. Iya, nek aku kenal sik tak rasakno seneng orane ku tergantung rasane iku mang lho. Oh, Nduk. tergantung rasane. Oh, Nek aku oh. iku enak ra enak tetep seneng ngono Ro. Kowe nduk. Iya Ro. Lah arep ta ora kira-kira? Yo. Maaf diganti saja ya Iya. Mas ya. Saya sudah lupa sekali. Lupa Piye banget. lagune sing piye to, Dek? Aku mencintai. Oh, lali banget iki. Lali nganggo banget iku. Iya, aku yo banget. Mas Ari mesti lali to, Mas? Lali. Diganti saja nanti WA lagi ya. Iya. Yuk nyanyi. Ya, Sing bul siang. bul. Apa tak kira ngundang aku, gak ana sing ngundang aku iki. GR aku ya Allah, tiwas tak pokok wedakku iki lho. Aku tiwas saingan lek wedaan karo makcik ya panggayu makcik kok cah. Lagune Cinta dari seberang ya Mbak Ro. Cinta dari Seberang Mas Hari langsung di program saja duet bersama Mas Edi ya. Ayo monggo Bu dilarisi Bu. Napa saking kiwa-kiwa iki Mas-masnya mau minta lagu mboten? Mboten iki mesti Alah kayak ngerocun. Ya. Cinta sebelum mengenal. Apa Mang? Cinta dari Seberang. Iya. Cus. Pandang adik dari seberang, cantik juga rupamu sungguh menawan. Bolehkah abang bertanya, apa adik ada yang punya? Jika belum, ku ingin nyatakan cinta.
Besawa, Besawa niku masuk Banjar ugi. Oke. Alhamdulillah aku gak sido ngantuk, Rom. Wah, iki lho, Dek, sing dicekeli iki mang lho, Dek. Mbak Bok sing iki Minyo. mang sing diceluk Mbak Matur Minyo. suwun ya, Bas. Mergo kecantikane karo Dek Mbak Minyo sing kuwe Iya, sing dhuwur gede Dek. dhuwur. Ya apa biru-biru disawatno Minyo iku mang. Disawatno Dok. Minyo ngene? Iya. Disawerke maksudnya. Disawerke jas. Bahasa niki saking Kenalan pundi? sih, Rom, kenalan, Saking Rom. pundi niki? Saking pundi jenengan, Pak? Saking Jebrek. Jebrek iku ndine leca. Jebrek. Nggih, matur suwun niki nyuwun tembang napa? Nyuwun tembang napa niki, Pak? Medinda. Gak lah. Gak lah, anggere tunggone menyok areng kok abang-abang. Iya, nyok wis tunggone kabange ben metenya. Rezekimu nyok, rezekine kabeh pokoke Iku pine iki. ucil iku, Rom, ucil. Ucil iki ndi omahe lali Aku ya, yo Cil. lalinan kok, Rom. Omam di Cil. Sarang. Ngamper, apa iki? Sumanding ya nanti ya. Aku tak ngaturi Mas sing saka Besawa ya sayang. Besawa? Ada Bahtera Cinta. Iku ulo iku. Ora ulo. Iya. Senengane kok iso. Iya, Rom. Kok gak disawerne kowe. Aja mah, jangan dong. Yuk, Sing monggo. disawer mau sapa? Sudem. Ya engko tunggone nedem. Kene ndak maju ndak? Ya, monggo Mas. Mas saya mau duet enggak? Mau. Ya Mbak nyanyi sendiri. Cek cek.
ya Mas? Pupusena langsung wae. Oh, pupusena langsung Mas Ari. Langsung. Tuh. Mas, iki besawa sing tinggal jual beli. Wow. Gak mbak iki sing seje ya. Oh sing seje. Seje. Iya seje. Seje. Berarti akeh besawa ya Mas ya? Iya. Nek sing besawane sampean jual beli apa Mas? Becat. Oh bekecat. Bekecatnya lanang apa wedok Mas? Wedok mbak. Oh wedok. Iya. Aku duwe lho Mas. Neng petite ana andil-andile. Mah aku gak tak terus. Ayo Mas Ari. Mana petitnya? Ayo. Sifatmu Saiki wis beda, kowe ninggalke aku, mengtengke wong liya. rasa tresnamu Saiki wis beda, kaya lumut ing pinggir segara. Mereka kahananmu
kalau 100 pecah sayang. Iya, tukar. Saka mburi iki masih ya nyuwun memilih setia. Oke. Nanti dikasih aku tak nyanyi Sumanding dulu sama Ucil nggih. Ucil. Ucil, come here, come here. Kowe kok ngono? Kayak tak kuno ngomong dik cilik ngono kuwi lho, ndek iki tak Iya. susoni terus. Sing lho, mik kowe Rom. Tak tumbasnya Oh. susu ya. Ayo Ucil, Mas Ari Sumanding nggih. Wis disiapi Ucil. Ngurire laris, Cil. Gaweane penggaweane ngurir dik, dongakno pakete akeh ya, Nduk. Lho saiki gawean iki ya ora mandang cilik, atik gede sing penting iso, sing penting niat ngono lho, Cin. Ya, Cil? Monggo. Mas Wiwi. Gunakan
Gala-gala saka ngendi? Masih bersawa? Oke, masih bersawa lagi. minta lagi nanti ya. Iya nanti tak kasih tetap yang terbaik ya masih dari bersawa semuanya. Yang jual beli apa ya? Bagi shot Bikin wedo. shot wedo. Oke, sabar dulu aku tak gentenan ngatur iki kan bagian tengen. Ya. Aku genten tak ngatur saya bagian kiwa. Kiwa. Masih mau wis cepak-cepak apa ya jenenge ya? Ondol-ondol. Oh, ondol-ondol. Ondol-ondol. Ya, monggo Mas Ari. Memilih setia. Ya. Ya Allah, aku kok ngebleng ini toh. Mau nyanyi Mas?